wis cor-coran semen wis. Heeh Mas Sigit. Duet. Kok dawa men to Mas? Kowe iki ngono kuwi kat mau. Pripun, Mbak? Lagune menapa? Semangat, Bu. Asik. Lah, heeh. Napa? Omongane alun, Pak. Gak iso nyanyi. Akone sing digawe genti mau akone mantene. Saiki akone sing digawe genti. Ayo. Alasane anake aku rawani. Pripun Mas Aziz? Sing endi? Heeh, mau wis tak omongi ya. Heeh, piye, Bos? Heeh. Bos akone Mas Aziz to, tak kandhani. Bosnya ameh nyanyi. Yen ra Aziz Mas Aziz ameh nyanyi. Monggo Bos tak idalan lho, Bos. Aku ki apik anaten. Ayo, Bos. Monggo, Bos. Alah, monggo, Bos. Dek, enggak apa-apa ya, Dek. Satu lagu nggih, enggak apa-apa. Loh, Pak, Pak. Dek, jangan nakal loh, Dek. Aku ki kan tak kan. Mboten lho, Bos. Pripun, Bos? Ajeng ngersake lagu menapa? Lah kirang, Bos, niki sekawani. Pripun, Bos? Nggih lap ringet nggih saged, Bos. Oh, diwakilke 50.000 lho, Mas. Ngersake lagu napa, Mas? Ayo. Sing gayang, oke. Ayo, Dek Bella. Dek Dela. Sing gayang. Kasih langsung, yo. Hoke. Cok. Hake. Kandhani sesuk-esuk aku kurus deloken kowe. Kok dadi kaya aku? Aja cilik. Cek sentimen Bu. Ayo joget, Bu. Ayo.
Rada gak iya Pisan Kas. Piye? Piye? Tenang. Aku gak ana ACC. Piye? Bos Arjun. Genah to, aku ki nyet kandhani angkone Aziz lho, bos iki kok angkone Aziz. Pripun? Pujaning sih. Loh, wis aku ngono ki pekewo. Aseme ngene-ngene Pak Aziz ditok jantenan kok. Hoi. Kandhani bar iki. Heeh, tenang ya. Heeh. Di absen ya, Aziz ya. Kowe kancaku dina iki. Oh, bar iki di absen ya. Siap. Apa? Pujaning sih. Pujaning sih apa pujan? Piye? Oke no, ke boloku kok men. Mas Galang ngersakne lagu napa? Apa niku mawon manut men ta Mas? Iya. Pujaning sih Dek Kitih. Masih get meneh? Masih get iki njalambekan lho mbok nyanyi, tenang. ACC niki kesuwen masih get sumpah. Ya, Apa Mama? Pujaning sih. Pujaning sih. Heeh. Mungkin mau nyanyi sendiri, yang mana yang request? Itu Mas Arjun. Mas apa? Mas Arjun. Arjun. Kayak lagu. Heeh. Pujaning sih dikasih. Mbak Dela. Aja ngono to. Allah. S SLS. Bareng-bareng. Perwatane paku netro terus andulu najan datang handamu nanging mustu makinanku bakar pacar pindah saka sepisan hanjawan kalaso koyo-koyo sato warga apa yo iki tresno tresno kang sanyodo ayo dek ayo dek ayo tuku jazz
Kuat, kuat. Mas Arjun pujaning saya sampun. Sing endi? Oke, baik. Heeh. Ayo, Mbak. Ayo. Ayo, sik. Bu Amit nggih, Bu. ACC. Heeh. Kok sik urung kok sik urut. Ayo. Request apa? Ora usah repot-repot. Rodok melu lagumu apa? Ande tak sing piye? Bos Ari pripun? ACC, Bos. Bos. ACC, Bos. Ora usah peke. Aku iki kandhani. Ya Allah. Aku iki ngono ki peke. Ngersake lagu napa, Mas? Kalian kontrak? Oke, baik. Bari kita kei. Oke. Dek, lali banjine. Lali janjine. Aku kepleset lambeku. Gisel koncoku ya sel, ora apa-apa. Mas kedikeki kalian kontrak ya Mas Ari. Oke, ACC. Ayo, Mbak. Ayo maju. Ayo. Pripun? Lali janjine. Ayo. Lah ya buke karo kowe. Ayo. Tak gendong lho. Dek lali janjine, Dek yo. Dadah.